awake dhewe iki lho tanggapane larang. Nggih. Terus mbok wae klambi kok spray ngene yo. Tuku dhewe iki. Sing ngomong sapa? Tuku dhewe iki Bu ki. Krungu kupingmu kowe. Krungu dhewe ya, Mbak. Tuku dhewe. Ayo. Duit kondi. Kerja dhewe. Loh. Ayo. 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 Hidup apa itu? Hidup itu. Sing ngukir matamu sapa? Sing ngukir irungmu sapa? Sing ngukir lambemu sapa? Sing ngukir kupingmu sapa? Sing ngukir alismu ki sapa? Tapi ingat, Ngapa? ukir iki ya ukirmu. Hei, Renil. Kok iso ning kene kan kocone. Neh mulune ganti nang paku. Kowe sapa? Wo padha. Oh, Kowe sapa? mosok lali bendina rong loro ngalor gitu. Tuh. Iki lho, Iki lakon. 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 Aduh kantor. Oh, male. Oh, apik iki. Ramene apik. Disembur iso mlonyok. Lu yo sambat kan kanca iki. Mosok sewengi ora apa-apa. Mosok sewengi ambles pindho ta. Ayo Gatut Kaca munggah mabur. Ana ing awan-awan gimenu pita. Ayo. Eneng duo Jo, eneng duo L. Apa? Lembung. Heeh, Jo lembung. Tapi kaya ngapa njajal kene Mas Jo Klitik, Mas Jo Kluduk ninggal ning sasana pagelaran nganggo tembang apa lho sing kontek-kontekan mesti panjenengan. Apa ular kambang? Dah. Yo. Duo Jo. Wis teko ya yo. Wis jam 5 sore mau. Monggo wong bagus. Aku isih seneng ngancani kowe. Aku isih setia tresnani kowe. Aja mbok tinggalke Pak Haji Subianto. aku neng kene Panitia. urip dhewe. Siap. Padha dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai, jangan menyakiti. Kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Ana duo Jo. Barang dinoyo. Kene wong bagus. Sehat barokah sedanipun, sehat barokah sedanipun. Matur nuwun, sehat barokah sedanipun. Sehat barokah sedanipun. Alhamdulillah. Barakallah. Matur nuwun. Sehat, kula sehat. Alhamdulillah. Makasih. Terus dispesialkan untuk masyarakat Karangdinoyo. Ya. Salam hormat untuk seluruh jajaran Warkop Pincam, keluarga dari Karangdinoyo Kepung matur nuwun. Pak Bianto matur sembah nuwun. Sedulur sedayanipun. Iya, Mas Jonguduk dereke Mas Gareng. Ya langsung. Senang ngancani kowe. Aku isih setia tresnani kowe. Aja mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe.
biasa milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Ini tembang apa wong bagus? Menika lagu terbaru karya dari saya Gondeli Tresno, Mas. Wong Gondeli Tresno. Nggih. Aku nganti tersirat ning pikiraku sok kala mangsa kuwi njembleng sarendeng gumun setahun. Penjan lak komedian. Nggih. Cara tembunge ngokone dagelan utawa pelawak. Leres. Bareng nyanyi kok ya apik. Asline sampeyan ki penyanyi apa dagelan? Asline. Asline dagelan. Lho kok iso nyanyi? Gandeng tuntutan zaman, Pak. Lho sing nuntut sinten? Kahanan. Kahanane sapa? Kahanan ekonomi kula, Pak. Mas aku. Jenengane mulai nguber. Multi talent iki ngono kuwi. Apapun bentuknya seniman harus ada kreativitas dan selalu berkarya dan berkarya. Oh ngono. Nggih. Dados nek jaman sakniki mboten update, mboten upgrade itu susah, Mas Gareng. Oh ngono. Dadi kudu tetep kreatif, inovatif dan liya-liyane. Nggih. Oh. Dados ngeten iki kula matur nuwun, apa yang harus kita bawa di Karangdinaya malam hari ini. Sebab wong salwangsul mesti tindak ngriki, mesti kecangking. Oh ngono. Nggih. Terus Mula tresna kula kagem masyarakat Karangdinaya. coba le karo dibenakke. Mboten wonten ngajeng kemawon nanging wonten wingking kelir. Wong ngono. Nggih, mudah-mudahan kekompakan dan keguyup rukunan ini akan menjadi pondasi yang kuat masyarakat Karangdinaya lebih hebat dan bermartabat. Tepuk tangan untuk Luar Karangdinaya. biasa. Kekompakan, penting. kebersamaan, Betul. terus saling bau membau, Leres. bersatu padu bangun Nah, dusun. Desane apik, dusune apik, nautane apik, ning nek masyarakate urung iso apik, niku namanya juga kurang sukses. Wong ngono. Nggih, Iya. harus ada sinergitas di antara pejabat dan masyarakat. Iya, masyarakate apik golek sing nata ora apik ya kurang becik. Niki. Jadi satundo sabilik-bilik lah Leres, intine. leres. Bebarengan. Lho, mula ngen mriki mesti ora ganti liya. Dalange jenengan, pelawake mesti kula kalih Mas Kluthuk. Sing ngomong Ora sapa? ganti liya. Sing ngomong sapa? Lho, sampeyan iki Nyatane ya rong taun rarene blas. lho, 2 2 tahun gak rene upilmu. tahun kowe ya ora rene ta? Rene apa? Benar. Iki kan ora apa-apa kuwi jenenge selong-seling ben ora waleh. Lho. Kene iku. Golek sampean terus wong kene mungkup. Nek saiki Ngono. sampai ditimbali rene, kira-kira sing membuat bangga masyarakat Karangdinaya. Karangdinaya. Wis, insyaallah janji kula akan saya penuhi. Apa kuwi janjine? Tahun depan itu 50%. Besok tahun depan 50%. 50%. Separuh harga. 50%. Piye kuwi? Edan, apa? 50% DP, 50% pelunasan. Menika Oh, ayo padha wae kowe Iki lho. jenenge ora nyenengke atine piyai kene sampeyan iki. Kowe iki jenenge ora Piye to kuwi? kompak. Nek pancen piyai kene iki semangate gedhe nggone ngrawuhke Nah. penjenengan. Penjenengan ya kudu didukne ben terjangkau. Masyarakatnya semangat, pejabatnya semangat, Ah. bakule semangat. Apapun pengusaha di sini para petani ya semangat. Nah ngono. kula niku wis Ayo. teng Karangdinaya iki udakara Ping pira sampean? ora ketung, Pak. Wis lali saking Lali oke. kan. Pancen digawe lali wedine genep 10 ra bayar kok. Lah kowe iki mas Pancen aku. digawe lali aku ro kok iki. Tapi piye-piye? bengi niki kula sing paling tahun 2026, Nggih. Nah. sing paling isin mek tahun 2026. Eh, Lah ngopo kok Nyapa isin? kok isin wong sini Kudune bali wis wae seneng. ra isin lho kepiye to sampeyan. Marem. Nah, Marem itu tahun-tahun sebelumnya. Nah, Tapi terus? untuk tahun 2026 hari ini isinku kaya-kaya ora iso dituku, Pak. Malu. Malu, Pak. Apa sebeba? wong yo pakeliran. Sebabe, apa sebabe? Pakeliran apik, terop apik, tamune ya apik, masyarakate ya apik. Kok sampean isin ki ngopo? Awake dhewe iki lho tanggapane larang. Nggih. Terus mbok wae klambi kok spray ngene yo. Weh, do seneng kan lho. Wong-wong iki do seneng ki lho. Kowe ora ngerti sejatine urip ngene iki. Sejati.
Sejatine urip apa? Lho, ora kudu klambi kuwi apik. Apik klambimu nek nggon pakertimu elek kepiye jajal? Percuma. Klambi elek ning pakartine apik, enggak masalah. Kulo wong kowe tak klambeni elek ning atimu apik. Saiki akeh sing ning TV-TV klambine apik ning akhlake elek. Ngono lho. Kuwi tak judoi. Dudoi ning TV-TV. Ha terus Iki tanggapan lho. Awake dhewe iki bayaran iki jutaan. iya. Ora trimo jutaan puluhan kok ya. Puluhan. Aku ngantek mumet kok. Piye? Iya, puluhan juta lho. Lah Nggih. iya. Rene klambi sawal bantal yo. Esuk niki mbok digolekne kae sing rada apik, rada murup Ngene iki. ngono. Aku ki isine Pak Bianto. Lah kenapa to kok malu ngisin ngopo? Bener. Klambi iki. koyo ngene iki yo. Mas, Weh, sampean ki tidak tahu filosofi. Kenapa di Karangdinaya ki tak gawe ning ngene iki? Dek iki lho aku lho sewu. Aku roh iki. Napa? Iki lek tuku yo ning pasar kene to. Dek iki pas main ning kono. Aja banter-banter. Aja banter-banter. Wong ki ngene lho, kowe tak gawe ning klambine lak apik to. Bentuke ana nada, ana gambare apa ki jenenge organ. Ini lika-liku kehidupan. Wong ki harus pakai nada. Ngomong karo tangga ya kudu gawe nada, ngomong karo sapa wae kudu gawe nada. Tidak dengan nada yang tinggi tapi nada yang rendah. Penak le jagongan. Ngono lho. Kuwi pembelaanmu. Loh, kok pembelaan pripun? Asine iki mek golek sing rega murah. Iki ora trimo to karo aku ora Yo ora trimo, ngene iki ngene iki lho Mas. Heeh. Engko ning Mas potong baju 3.000. Lah mbok omongni nyapa Oh nyewa to kuwi an. Ngono. Nyewa bajune iki. Delok to, sing mirsani wae sederhana lho. Kok sampean njaluk wah ki ngopo? Urip ki aja diwahke ning uripa sing sederhana, ngono lho. Sederhana iki sing wong lanang-lanang. Ha, Tapi terus? lek sing wedok-wedok iki nun sewu. Ngopo? Iki macake nun sewu. Delok to wedok-wedok. Sederhana iki wong lanang-lanang. Kenapa? Delok iki nun sewu. Nggih. Ini realita yang terjadi dalam kehidupan sehari-hari. Maksudnya piye kuwi? Nun sewu Mas Rudi Kareng. Ya. Izin. Delok no wedok-wedok iki. Ayu-ayu. Tapi sing putih-putih to sing wedok-wedok. Lho, Dan putih-putih. Sing lanang lho ireng-ireng kaya ngono kuwi. Realitane ning endi? Realitanya seperti ini. Saya bisa menggarisbawahi bahwasanya wong lanang iki mengorbankan jiwa raganya, mengorbankan fisiknya Terus. demi kesejahteraan atau kecantikan seorang istri. Bener. Moto dalam kehidupan rumah tangga wong lanang itu adalah happy wife, happy life. Lho. Happy wife, Happy life. Bahagia istriku, hidupku akan bahagia. Mulane deloken sing wedok ayu-ayu, sing lanang ireng-ireng. Sing wedok jilbabe apik-apik deloken Pak De iki songkoke lho bulak kaya ngono iki. Iki perjuangan seorang lelaki loh Mas Rudi Kareng. Lho kene mboten. Perjuangannya maksudnya piye? Kamu jangan merendahkan seorang wanita lho. Saya tidak merendahkan, tapi ini realita dalam kehidupan Wong lanang berkorban. Nyambut gawe. Nukokne skincare. Nukokne jilbab. Wong lanang iki ngantek tuku songkoke ora kuat. Ora kober. Wong wedok ki siji jilbabe 12 Mas. Tapi wong lanang kuwi siji songkok ya sitok tok yasinan ya kuwi tahlilan ya kuwi nglayat ya kuwi. Ya ora? Ya ora? Ya ora? Iya. Wong wedok ayu-ayu kaya ngene iki, Bos. Deloken. Ya ora? Iya. Hidup wong lanang. Kuwi enek kata-kata paribasane dolanan boling kena beling. Apa ngono? Sing wedok glowing, sing lanang gulung koming. Oh ngono. Lho iya lho, Bos. Perjuangan seorang lelaki. Hidup wong lanang. Kayak aku roh kuwi wong wedok tuku wedak sing lanang pekok ndadak. Oke lho. Iya, Bos. Wedake larang kok. Larang kok. Arep kowe ngomongke wong lanang, aku sebagai seorang laki-laki tetap membela harkat martabat seorang wanita. Sing mbok bilane apa? Wong wedok dandan ayu ngene iki karena apa? Menghias wajahnya untuk demi kebahagiaan seorang suami. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Aku kapan? Wong wedok ayu mergo karena untuk suaminya. sing ngomong sapa? Mergo dandan ayu ki nek tontonan, Bos. Mergo nglumpuk karo wong akeh. Jajal kok ning omah ge daster jebol-jebol. Ora wedakan. Ora wedakan. Wajahe ngelongo. Wajahe ngelongkop ngelongo kaya kuwi. Jilbab wis madul-madul. Wong lanang didoli apa? Hidup wong lanang. Hidup apa wedok? Hidup apa wedok? Hidup! Kayak ketuweken rasah melu. Bene to kaya. Alah, Ayo. ketuweken. Wong wedok kuwi toh nyawa toh pati lho. Totane apa? Saiki wong wedok-wedok mbok paido, kowe tangisu sing nyepake ngombe sinten nek mboten ibu-ibu, nek mboten wong wedok. Sing nukokne kopi karo gula sapa?
Wong lanang. Lah yo. Tuku dhewe iki. Sing ngomong sapa? Tuku dhewe iki Bu ki. Krungu kupingmu kowe. Krungu dhewe ya, Mbak. Tuku dhewe. Ayo. Duit kondi. Kerja dhewe. Loh. Ayo. Ayo. Hidup wedok. Hidup wedok. Tuku. Modar. Kowe aja kalah. Ngomong kowe. Kita ini laki-laki. Oh iya Mas. Tidak Ngomong, boleh ayo. jatuh. Iya Mas. Arep kene bolokku. Tuku kawe yo ngopo? Tablet sing Kok tukane. tuku sing genah to, tuku kopok piye to? Sing genah. Apa ya? Ayo, masa tuku ngomong apa ya? Kowe iki modelmu ngene iki kok mbelani wong lanang kowe. Wong wedok, kowe malah bahasa iso tuku kok kopi kok gula. Nggih. Ning sin kok kompor sapa? Sin kok kompor wong lanang. Sing ngomong sapa? Kayak ngapusi sinden-sinden kae. Ora mungkin. Masa ora? Ora duwe bojo tuku dhewe no. Lah. Ora ndek bojo to? Ora ndek bojo tuku dhewe malah dengi kompore. Iya. Kompore dhek yo ngono ya. Nyapa? Tetep wong lanang. Ayo, aku mbelani wong wedok. Hidup wong lanang. Gila. Hidup wong wedok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wong lanang kudu hidup. Oh. Soale nek wong lanang ra hidup, wong wedok bingung. Nah. Kowe yo aja nyalake wong wedok. Lah apa? Kowe tanpa enek wong wedok kok hidup wong lanang tanpa wong wedok sing menghidupkan teke wong lanang sapa kowe? Aho. Tuk. Aja kalah lho, Tuk. Aja kalah. Tak berani, Pak. Kowe karo aku kudu anu. Oke. Piye? Saya menghidupkan wong lanang sapa? Oh, teko wong lanang-lanang iki. Engko jam 5 esuk hidup dhewe iki. Nah, iki lho. Lah para mbing. Kadang-kadang tekil. Sepurane Mas. Nyawa. Wong wedok kuwi paribasan telapak surga di bawah kaki seorang ibu. Piye kuwi telapak surga iki piye lho? Apa? Piye telapak surga piye kuwi? Apa kowe? Kowe kalah kowe karo wong lanang kowe. Sik, Oh, surga di telapak kaki ibu. Nah, ngono kok. Ngapa? Telapak di surga. Surga di telapak seorang bapak ramudeng kowe. berarti lek surga di telapak kaki ibu. Surga itu terletak di bawah kaki ibu. Kuwi pepatah lho, Duk. Berarti lek ngomong antonim sinonim perlawanan kata, berarti sing lanang ki telapake neraka. Dijejak kowe kobong dasmu kowe. Lah, kuwi lho, ayo. Ayo. Tapi wong wedok ki eling ngono lho. Nyawa. Arep kepiye-kepiye sing tangi dhisik dhewe mesti wong wedok. Terus Subuh wis isah-isah. Engko turah wektu sik umbah-umbah. Awan sithik ngeterke anak sekolah. Engko sik kerja, Sik kerja mulih awake lagi saya mlebu kamar lagi lumah-lumah. Lho sing lanang kok wis mulai gerayah-gerayah iki. Ya Jeli, ayo. lho, Wani kowe. kuwi kewajiban seorang wanita melayani jasmani maupun rohani. Lah nyapa? Lah lek wong wedok ora gelem melayani wong lanang tuku apa piye? Coba iki. Nah, iki lho. Iki lho prinsip apik. Lho ya lho. Lho, tuku apa piye? Saiki mu 200 wis jos. Oh, Hidup wong lanang. Oh, tak tuku kabeh iki berarti iki. Kowe aja ngejak tuku kowe. Lho, iki ngomong perdebatan lho, Bos. Perdebatan persamaan gender, emansipasi seorang wanita dan pria, kedudukannya sama, sudah disahkan oleh negara Indonesia bahwa seorang ibu adalah tiang negara. Ibu adalah tiang negara. Bapak sudah diakui bahasanya tiang jaler. Ya ku lho. Dadi negara nek ora enek jalere, lho. Kowe yek maido, kowe dosa lho. Kenapa dosa? Masya Allah, pangapunten Mas. Apa? Ibumu mbiyen leh meteng sakmono suwene Mas Kluthuk, sing ngukir matamu sapa? Sing ngukir irungmu sapa? Sing ngukir lambemu sapa? Sing ngukir kupingmu sapa? Sing ngukir alismu ki sapa? Tapi ingat, Ngapa? ukir iki ya ukirmu. Ukir. Ibu ki maksudnya kae. Kowe kenek. Ora. Kowe bantah kenek ning aja mukok sak nggen-nggen lho. Pak aku anu. Dadi ngene, Lah, sing ngukir ki wong lanang. Wong lanang, Pak. Sing wong wedok ki nek ora diukir ya nesu. Ngono lho. Lah Ayo. Tumpah darah seorang ibu nalika meteng 9 tahun 10 bulan biyen rekosane kaya apa? Kowe ora ngerti rasane. Wah, kok suwiwen ki jane meteng apa tumor.
Dadi ngempet Mas, ibu ki ngempet. Mula awake dhewe bekti karo seorang ibu. Mergo enek unen-unen sing apik, ana tetembungan sing bijak. Anak siji kuwi urung karuan iso nyenengke wong tuwa siji. Nek wong tuwa siji sok kala iso nyenengke anak 5. Digdoyone wong tuwa ngono kuwi. Ayo kowe bektimu karo wong tuwa apa? Ora bekti kowe. Wong tuaku wis tak cukupi kabeh, Pak. Cukupi apa wong bapake mati malah tinggal ndelok bal-balan apa, Pak? Loh, Piye? pancen yo aku pas pur-purane gedhi yo. Ku yo bekti lho. Delok bal-balan lek menang nggih slametan. Nggih slametan. Ora, Pak, ora tahu, Pak. Mosok, Pak. Dadi ngene lho. Enggak tahu, Pak, gareng enggak tahu. Ora to. Mosok. Dadi Kowe tak ewangi malah. Tapi aku Karang Dinoyo niki cinta perdamaian. Nah, iki lho, Karang Dinoyo ini cinta kesejukan, Iya, iya, cinta iya. Nah, keharmonisan. Wong wedok karo wong lanang aja Nggih, Pak, dibedak-bedake. nggih, Pak. Iki lho tembunge sing beda aja dipadak-padake, sing Sing padha padha aja aja dibedak-bedake. dibedak-bedake. Kabeh sayuk saeka kati seiring sejalan. Nyawiji dadi siji. Duduk sama rendah berdiri sama Tinggi. ngono. Blak kuwi. Persatuan kesatuan Karang Dinoyo. Aja mok pecah. Hidup wong lanang. Kene hidup wong wedok. Lah sing mari niki, Pak. Eh, Ketoke sedulur ning nek nggon pilihan ki aja beda. sing marahi sapa? Niki kok Kuwi apik apa elek? elek. Lek elek kok mok terokne. Nah, nek ra taknut lah aku ngejak sapa? Loh, yo Terokne Nek iki sing iki. apik-apik ngono lho. Mangsamu kene Balik bersih dusun. Bersih dusun, Nah. Dusun, bersih betul. dusun Eh? ben Dusun. Iya ora Are- dusun. kulae Mbah Pre tak ngoyo alamat Kepung ngono. Lah terus Apa? Tak kira ning Kepung ngono. Lah terus Panggah ning Pasar Dinoyo. lah iki semangat luar biasa warga kene kok wong suwe iki kalah banget. kalah karo sejarah. Iya, Leh iya. nata. Kaki danyang nai danyang kaki bumi nini bumi iki nek wis kadung tresno kuwi ora nyawang ngendi nggone. Iya. Balike ya tetep ning sumbere. Iya. Dadi sampean ki rencanane karo danyangan kene ditresnani. Matur Ngono suwun. lho. Iya, iya. Dadi sak lawase sak bosoke ya tetep kowe. Insyaallah malah saking tresnane awakmu, iki mau aku wis kebagi karo panitia. Nggih. Panitia. Ini karena kamu sudah sering pentas di sini. Nggih. Ini kamu nanti akan menjadi ikon Pasar Karangdinoyo. Alhamdulillah. Ikon. Ikon. Iya ya ben ketok ya. Sesuk ki sampean dikek ning kono terus dicor. Bentuk Klitik. Klitik. Tadi aku ngadeg langsung dicor. Seneng Nah. we. Terus Seneng. tak uga. Seneng nek aku dicor seneng. Tuh gelem ora? Loh, nek aku siap bae. Gelem ora? Loh, gelem nyapa ora gelem? Nah, ya wis. Wong iki konsekuensi, wong bakal iso awake dhewe ya dicor to, Mas. Awake dhewe iso bakal ya dicor. Dicor karo lemah, dadekne siji karo lemah. Lah kowe kok wedi ngopo njajali? Wong ki wis enek generasi dhewe-dhewe. Kullu nafsi da'il qatul maut. Manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Tembunge ana hadis fafiru ilallah. Ramdeng kowe. Lara lho, cuk. Water iki mau. Tajak ngaji ra mudeng iki. Lah kowe kene ngaji kok kono basa Jepang ki lho. Ditua apuk ya. Masaku. Tajwidmu halus lho iki apik iki tajwidmu iki. Aja ndasmu. Iki apik. Lara. Duh. Berarti nek lara berarti iki sik urip. Heeh. Nek mati ora krasa, Mas. Kowe roh ya? Ngertos. Saya tekoni kowe. Pripun? Ning kono baju. Pripun? Wah. Kuwi nyang ngopo to kok nyata empet-empetan iki kaya. Kowe lek ngomong agama lho. Nggih. Agama ki butuh kesabaran, Nggih. keikhlasan, Nggih. ketakwaan, keimanan. Lah iya no. Saiki aku ngomong keikhlasan, Nggih. kesabaran, Lah, itu keimanan. Al- Imanmu kudu kuat. Nggih. Kudu kuat. Ya. Saya tak tekoni. Tak tekoni. Nggih, nggih. Senges-senges ya. Wis to, sampe takon aja lho. Lorot kan iki mau. Masaku kok Sik. aja anu lho. Iya. Kowe kok aja Au. numpak napuk ngono Sik, kuwi. Pak, to. mau main ning Blitar ora loro iki. Kowe iki mainmu topak tapuk mosok kakangmu sedina pok tapuk ping 5. Mau ning Blitar ora loro ya. Piye ya sepurane. Semu kok luwara nyapa. Eh, Cok, mbok ale-ale. ali-aliku tak walik. Matuk ngono ya krasa kuwi Ya ya. pas karo jenenge tuk Nggih, nggih, ngono nggih. pas. Imanmu kuat? Nggih, nggih. Kuat imanmu? Kuat insyaallah. Tak tekoni sik. Pripun? Kowe mlaku ning Pasar Karangdinoyo iki. Oh, sering, Mas. Dalan kene iki. Nggih, nggih. Delelah ning kono kene dhuwit 100.000. Leres. Awakmu liwat ning kono dhuwit 100.000. Nggih. Imanmu kuat ta? Iman kudu dikuat nih kol biae. Mbok cukup ora? Tak jupuk.
Berarti imanmu ki gak kuat. Kena duit Kena 100. godho duit 100.000. Tujuane beda. Mergo enek dhuwit 100 timiba ning kono tak jipuk, tujuanku tak pendet tak paring nggon kotak amal. Ora perkara mbok lebokne kotak amal, ning mbok jukuk ora. Tak jupuk. Imanmu ora kuat. Mergo kuwi duduk dhuwitmu kok mbok jukuk, Bos. Lho, Iki ngomong agama lho, keikhlasan, keimanan, ketakwaan. bener. Lah iya. Ane sampean Napa? mlaku. Mlaku ning kene. Ngene terus nemu dhuwit. Enek duit 100.000. Nggih. Yo. Mbok jupuk apa ora? Ora. Kemaki. Lah nyapa kemaki? Lah kok ora mbok jipuk? Wis mbok jukuk. Iki lho. Ora ana apa-apa ning Iki lho kono. dere ning kene iki lho. Ngono. Lah kowe wis njimuk dhisik kok. Jukuk. Cara mbok susui 50.000 tak jukuk. Heeh. Asine wong loro ki padha basa. Umpama kowe Napa? salat kowe. Nggih. Salat, Nggih. ketakwaan, keimanan, keikhlasan. Loh, Kuwi pas salat, pas salat. Delalah kowe sarungmu melorot. Terus Apa yang kamu lakukan? ngawur bae wong salat ki butuh keningan nek umpama Kekuatan. lah ya kusuk. Kowe pas Jumatan ndek ingin. Nggih. Delah sarungmu melorot. Nggih. Apa yang akan kamu lakukan? Ayo dipendet menelak sini-sini to. Berarti kowe iki imanmu khusukmu gak kuat. Loh. Kowe fokusmu iki berarti ning sarung ora ning gone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gerake campur. Lah, Lah wong sarunge mblorot kok iso ra nah, kok lho. berarti kowe gak khusuk salat. Sampean jajal tak Nyapa? balik. Nyapa? Sampean salat terus sarungmu mlorot pripun? Lu tak jare lho. Ayo ketok lho. Lho nyapa wong aku celana kok. Lagi sarung. Aku ora tahu bareng aku salatmu kok. Layakno. Lah kowe sarung tok kene njero celana. Celana senam ngriki metetek. Ngacaku kok. Oh, iki tak juwotos kene kok iso. Ora. Kesanipun jangkep, Gus. Iya, Pak. Lah iya no. Iki ben penak. Kalih niki, weh kula Nih. suwun. Kali niki napa? Sik Loh. to ben penak. Oke, ayo. Iki Oke. digaweke sitok, awakmu dadi Gatotkaca, lah kene pergiwa sithik. Nah, ngono. Apa kuwi? Lho iki ben penak kok tiba nyanyi. Ngangge anu ta? Mungkin kok nyanyine terus digandrung ki pindho Gatotkaca. Oh, kene. Gatotkaca. Oh alah. Sapa? Garut kaca ki lek awake gedhi nek cilik ngene iki garut beling. Berarti Oh, nek iya. Werkudara kae Werkudara ki lek gedhi lek awake cilik ki werku piye? apa ya ana Mas iso. aku. Cobi tak goleke. Oke, apa? Anu pergiwa niki pergiwa. Oh ya, kuwi. Nah. Properti le. Pergi wae nek beri-beri lho. Ya ora to, paling ora pergiwa kokean mangan. Dompet properti le kene coba kene. Pergiwa digandrung Gatotkaca. Mungkin no. Gatotkaca sapa? Mas Jo. Mas Luduk. Gatotkaca ki iso mletik tanpa Lah sutang. niki wae diparingi sewan kok. Mletik tanpa sutang, mabur tanpa lar lho Gatotkaca ki. Pergiwane mesti iki. Pergiwa ning ketoke pergiwa iki ngurusi MBG dadi kelemon ini iki. Ngurusi Kowe MBG. iki ngawur kaya. Kakek ndok pergiwa kakek ndok. Pergiwa cantik. Nah, ayo njajal dipraktekne dadi wayang kulit ki disampiri apa-apa kena. Wong ngono ben enek Sing nyondro panjenengan. enek anu. Kolaborasi. Heeh. Jadi pelestari Sing nyondro sapa? Panjenengan. Lho, sing nyondro kono. Jenengan, Mas. Kono dadi apa? Niki pergiwa, nika Gatotkaca, lah kula Antareja. Maksudnya nyondro piye iki? Genahno lho. Gandrunge pergiwa kali Gatotkaca. Kocap katarito nalika Nah, semana. ngoten tok mawon januran. Sang pergiwa sampun bidal timik-timik ngapeli Gatotkaca. Alah ki apa? Lah piye? Dialang kelasnya luar negeri barang kok. Kok Timik-timik iki nyapa? lah kalau mau nggih menika Gatotkaca gendaan ngono lho. Oh ngono. Gandeng Gatotkaca kalian pergiwa ngen peteng-petengan. Lah pergiwa kalian Janaka. Tumindak cipokan. Iki Gatotkaca karo pergiwan petuk ya. Nggih. Tuh. Oke, Duk, oke. jajal sik kene Duk, awakmu Duk. Nah, iso aku lek ngono ae. Anu sik jajal sik, blindrong. Tapi engko lek kowe tanggapan Mas Yo campur sari aku Saged, jaken lho, saged. sing dalang aku lho kuduan. Tanggung jawab lho kaya. Blindrong, blindrong. Ling glung, ling glung. Ya, Oh, iya. iya kok kono. Tak jajali sithik. Pas jengkaripun Lah menika to Raden Gatotkaca pergiwa rene sik. ingkang sampun tanjak asa mrepeki wanita ingkang den tresnani nenggih Sang Dewi pergi karo wa. Yo Gatotkaca. Tak omong Cak. Yo, Trisik.
hop. Gatut kaca kaya kena kencing manis. Ngelokro. Masya Allah. Kok ngelokro. Gar kocone gagas risike aja kaya Nah. bubuk cung ngono to. Dodone buka to. Dekek. Contohno Mas. Apa? Contohno. Contoh piye? Nggo jogete iki lho. Aku mau kon joget. Joget. Ora sudi. Masamu aku kae kaya aja. Ayo. No. Yo. Sing joget contohno. Nah. Loh. Aku ora iso joget tik marane. Yo. Awas. Wo maca. Ayo. Lah menika Gatotkaca sampun mencorong ndase. Kualik. Matane mburi. Kowe iki arep budal sekolah apa piye to? Cepet tak benane. Kualik ku lho. Weh pergiwane sawante, nyawang calon bojone sik dipacaki. Kocap katrit. Kaya lho. Langsung tukul brengose to kan kanca kuwi. Liber. Rene. Kok iso ning kene kan kancane. Kowe iki nyapo kok dadak pleset barang iki lho. Wis tak omongi. Mosok Gatotkaca midhek kulit gedang. Kok jengat lho, kleru lho. Wis tak omongi. Brengose ngadeg lho. Nah. Pacarana. Kono ki lunyu musale dek iki bar kesokan solar kok. Domongi solari cacah dek ngikutah ning kono kowe. Lah, iki lho iki jenenge wayang wong iso. Iki brengosmu dilem apa piye kok? Aja liwat kene. Kene iki nggon solar tok. Dadi sak wayah. Raimu banyol. Kowe iki. Kowe iki sing ngebom kene barang kowe ngeblong kene kok kowe ya golek lucu lho jan Mas aku. Banyol. Heeh, omong-omongan. Ya. Suluk sik ya. Cepet sik kok tak kene. Nggih, suluk sik. Nyingkar nyingkur. Lah kok malah bawa kono. Ya. Omong-omongane langsung. Kono. Irikata sang Gatotkaca kinon. Mapat arga su. Ulat-ulat. Uta. Sikile Tekapira Kresna Parta manahir muji saktinira. Parta manahir muji saktinira. Kocap kacarita nalika semana. Kocap kacarita nalika semana sang Gatotkaca sampun pinanggih kalian Jahayu para pergiwa. Wayang kula aturi omong-omongan. Kabarmu apik ya? Apik. Sampeyan sehat to? Sehat. omong-omongan ki Terus sampeyan mau kok kene numpak apa?
Yen pak kendaraan. Walah. Nek gendaan ning njaba kono aja ning kono mantaku. Piye to, Mas? Omong-omongane wayang. Jare kono Jare kan omongan. Lho, maksudnya omong-omongan iki anta wencana carane omongan cara wayang. Ngoten. Garkaca ya mrepeki sang pergiwa, ya catur cinatur. Mandek sira manusa mandek. Kuwi omongane cakil iki kok iso. Gatut-gatut gedhe. Suarane piye to Garkaca iki? Pergiwo. Nah. Pergiwo. Sik kurang gedhi. Kurang gedhi. Pergiwo. Ngono. Pergiwo. Kurang gedhi. Pergiwo. Kurang gedhi neh. Pergiwo. Kowe iki gendruwo kok Garkaca kaya masaku. Saya gede saya ngawas ya, Pak. Ya omong-omongan sing apik. Pergiwo garwanipun kakak. Ya saurana. Wah. Injih Kakang Mas. Rodok Yo. kenes, Kenes. rodok kenes ngene tak Nuwun wani. kepareng kula matur do Kakang Mas. Lho ki apa to iso? Pergiwa pas omong dilala dibandem karo kancane akhire jeges. Iki pergiwa iki lak enek jarike ning kene to. Heeh. Kuwi pinjung. Ngene nah. Duh Kang Mas Gatotkaca sampun pinten-pinten pisowanan menika. Kula boten saged nderekaken panjenengan Kang. Mbok bilih panjenengan bateniti pirsa. Sik kuwi Wis, pergiwa wis. wayang wong apa arep drep? Wayang po. Genahno. Ya. Ya. Pergiwo garwanipun kakak. Kok asam mbok Ora iso nyapa? lemu iki ora iso ngene. Pupune kelet. Pasaku. Kuwi malah kaya walang slentiken kaya. Aduh. Pun wonten timbalan ingkang dawuh. Wonten tinamelen dawuh Kakang Mas. Ya wis. Ayo ngomongne tresna to, ngomongne tresna. Pun Kakang tresna banget karo sliramu Pergiwo. Kula injih tresna kalian panjenengan Kakang. Mosok Saestu. tenane. Sik ketoke Garkacane kulino cangkruk medang iki kita omong-omongane iki. Tresna karo aku Injih Kang Mas. demi Allah. Demi Allah, wallahi. Ya wis ayo. Ayo Kang Mas. Golek hotel cenek. Hei, Kowe iki kok tak susul kok. lah kowe wis ndi omah ning Pringgondani kok njajak golek hotel iki. Lho. Garkaca turah dhuwit. Garkacaku kan dhuwit kowe. Ning Pringgondani rame golek ning hotel sing sepi. Ben nganu ya Mas ya ben apa ben. Ora Situasine sasane beda. kasusul Raden Antareja. Yo, tak tunggu. Diajak ulang tahun sawetara diajak. Injih Kang Mas. Nalika Nyapa kok mbok gandrung ki. Oh iya. Aku lupa. Aduh Mas aku pergiwane iki lho kaya. Aku kadung aku lek mendem iki lanang ya ayu lek. Pergiwane ya ngadeg ning sisih kono. Pergiwane lungguhmu pergiwa lempo. Sopo ngadekono ing tak tengahing palagening? Tepungke aku Satria Pringgondani Raden Gatotkaca. Lho, ana kuwi gate opo? Sing takon aku kuwi ana wigati apa teko ning wawan. Aja mbok alang-alangi lakuku, aku bakal golek ramaku. Sing alang-alang kuwi banjur sapa? Yo kene kowe jumangkah ngadekono sak ngarep aku kowe. Apa? Kowe dadi apa? Kowe dadi apa? Antareja. Kok kaya cakil suarane. Diangkrek ing sini-sini. Antareja. Aku wis terhibur. Lah loro cakil metu. Ngaku jeneng Antareja. Antareja mek kaya Garkaca sak adike. Sumeh kok. Hah, Mas aku. Yo. Aku dalang malu aku. Yo. Teko Antareja piye lho? Antareja piye? Antareja. Kowe sapa? Kowe sapa? Gandem ngono. Kowe sapa? Nah. Leh anu ulune mlebu ning moto ya. Ora apa-apa. Sok neh wulune ganti nang paku. Kowe sapa? Wo padha. Wah, Kowe sapa? mosok lali bendina 22 ngalor gitu. Tuh. Iki lho. Iki lakon. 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 Kowe sapa? Iki lakon. Kowe lho. Kowe. Kowe dadi Gatotkaca. Dak to.
Kae dadi Gatot Sukadi. Antareja, Antareja. Aku Satria Pringgonan Raden Gatot. Beluh. Weno laku. Aku bakal goleki ramaku. Sik, kowe brengosmu ajake kok kalah karo upil gitu. Ayo. Weno laku. Aku bakal goleki ramaku. Ram sapa? Werkudara. Lho. Werkudara kuwi ngono bapakku. Ora iso. Werkudara kuwi mono ramaku. Kuwi ngono ayahku. Kuwi padeku. Kuwi babeku. Kuwi papiku. Iya. Iki engko perang ta? Perang. Iya. Perange engko apa sesuk-esuk? Iki langsung perang. Saiki. Kowe bisa goleki bapakmu Werkudara yen bisa nglangkahi bangkik. Yen menawa kowe dadi pepalang aku bakal sing nyingkrehake. Cakile tekone. Aku kaya Dursasana. Bola bali cakil kok. Yen pancen kowe dadi pepalang aku bakal nyingkrehake. Tentokke kowe apa aku sing temekaning pati. Aluse. Papakno dadamu. Pergi wae. Jembarno dadamu. Garukaca pamit kalian Kang Garwa badhe perang tanding kalian Raden Antareja. Delok donga pangestu muga-muga aku men. Injih Kang Mas. Kota kacarita nalika semana sang Antareja ngedalaken wujuding kemayan arsa ambles wonten ing bumi. Pas. Ayo. Pas. Oh, ah. Oh. Loh, sik teh kowe ucek-ucek umbah-umbahan apa piye jogetmu ku lho Gatot-kaca ngono. Modiar, Ambles bumi. Oh. wah rasane Antareja ki. Nalika semanten sang Antareja putu kula. Sang Garukaca disembur. Lama. Garukaca kan iso mabur. Nggih. Antareja duwe kadigdayan Antareja ki putune ula. Ula kok. Kulite enek sisike kok. Dek iso nyembur, ngono lho. Dadi nek Garukaca disembur Antareja ki lumrah. Ora enek Garukaca nyembur Antareja. Kuwi kleru. Ayo, maju Gatot-kaca. Lah iya no. Maju. Kalah apa menang Garukacane? Wah. Maju. Nah, ngono lho. Modele iki kaya Us, us. ambles bumi sang Antareja. Ambles ne Antarejana, kadigdayane Antareja ki ngono. Oh. Atau kantor, oh malih. Nah. Oh, apik ramene apik. Disembur iso mlonyo. Lu ya sambat kan kanca iki. Mosok sewengi ora apa-apa. Mosok sewengi ambles pindho ta. Antareja ki iso nyembur kok. Iso nyembur, iso ambles. Pomo kowe nunyu ngantem Antareja kok Antareja ambles bumi, ya ora kene. Lah Anu, iya. aku tak ganti Antareja ya, Bos. Aku Antareja. Kowe dadi apa? Antareja. Antareja. Aku pengen ambles. Iso salin peran. Aku pengen Iso. ambles. Iso. Sing dari Garukaca klitik. Nggih. Oke, Tik kowe dadi Garukaca. Oke. Dadi peran iki aja golek menangi dhewe, kowe kudu dadi Garukaca, kowe dadi Antareja. Antareja iso ambles lho. Tuk. Iso, Mas. Ya. Aja anu kowe Garukaca iki iso mabur, Antareja iso ambles bumi. Ora usah diusapi wong kowe calone mlebu lemah ya. Nah, Aja kesendang tandang aku kontur.
Kowe iki cakil neh. Dah, sok suwen tandangno katut. Op. Oh. Ambles bumi. Nyapa? Ngene iki, Bang. Banyu yo golek dhewe. Kowe iki bondo ta bondo ambles bumi. Ayo Gatut Kaca munggah mabur. Ana ing awang-awang Gimenu Pita. Ayo. Karo ambles bumi. Aja mek gereng-gereng tok. Ayo. Muduna. Lah wong Gatut Kaca kok dhuwur lebas. Kan kaca mabur kok ora oleh mabur. Gedheke mabur, sir mabur bene wong ya iso. Wis jane Gatut Kaca apa tukang terop. Kowe kok ya oleh pakaian. Mas aku. Piye kae? Kan kaca ni medun nek. Wis bar aku. Nyang apa to? Gak. Aja dadi Gatut Kaca, Mas. Lah nyang apa? Cuaca buruk. Lah nyang apa? Cuaca buruk. Kowe panganan dhuwur ben sabar bledek dasmu. Ngawut kan kanca ki ning dhuwur ya kancane bledek. Apik lho iki mau wayang wong ki mau. Apik. Ya mek pertanyaanku sitok. Yo pas hapus Sing arep nanggap sapa lek kaya kene iki kan kanca karo sing nanggap kok gendeng. Ora iso kaya hiburan yo ngene iki. Jare, Dik. Apik. Tak jak nembang sing kepenak, Dik. Nembang apa? Lawas ning sik asik. Apa kuwi? Blebes kena. Dik sajake kok ana rempelu mira. Perlu. Lah iya. Ora perlu peh. Nyapa, Mas? Mungkin. Capek. Capek. Kamu capek. Ayo. Kok mbok mimiki. Lah kok arep nyandake. Pergi wo. Wis bar. Wis bar kok pergi. Bar bang pergi wo pergi. Karo kaca jilbaban ki ngendi kok ya rumah saku. Ya lagune niku ya. Buat warga masyarakat mapan Karangdinaya ora lali tetep didongake seger waras kabeh wargane guyub rukun Mas Kluduk. Amin. Kabeh manggiya karaharjan bersih dusun menika Mahanana Karahayon. Dusune resik saka Sambe Kolado saka Balak Pendulan Denda Trimala. Amin. Nah, lagune Blebes. Blebes. Sikat. Yo, dieling. Iki karo ngeling-eling wong lagu lawas. Oh nggih no. Sakniki lagu lawas dadi penak. Ya, Gus. Cakra Budaya Indonesia. Cakra Budaya Indonesia. Oke, ono duojo. Oke, buat I love you my baby. I love you my baby. Dik sajake kok ana perlu sing esuk kok nangis ya neng tanganmu kok gawa palu apa to sing rusak dipanku nek bengi aku ora ning ngendi-ngendi malah aku jaluk tulung dikeroki pirang-pirang dina ora mbok turuti rasane gegerku kaya disutui mesti apa aku arep bakane wedi apa? wis danyi amma yen ngono aku ae sing aja aku masih sayang padamu I love you amma aja aku masih cinta padamu my darling I love you amma aja
Jadi aku masih cinta padamu. My darling, I love you. Wes Inggris. Enggak toh. Carane my darling I love you. Aku masih. Alon. Aku. Cekel tangane. Nah. Aku masih sayang padamu. Iki lutur ta? Lutur. Modar yo karep. Wes tinapuk malih sang Gankota dening Sang Dewi Pergiwa. Sedalu raimpun kalih. Kudune ngene lho. Ora lho Pergiwa KDRT kaya. Masih sayang padamu. Dhuwur nadane. My darling, I love you. Penak, ngene penak. Lah ngono lho deloken. Wis pen. Lah kok mbok keke aku ngopo? Anu kasar KDRT. Masan. Suwiwi kundi. Wis Iki mau tembange apa iki mau mlebes ya? Iki ngene Mas, kritik tak selingi sik. Menika pundutan saking sing ingkang kawukan nggih menika Pak Haji Subianto untuk panitia penyelenggara buat para penonton juga para masyarakat semuanya. Nyun lagu ka lho. Sinarengan. Oh nggih, sae. Ya iki ben ditembangke mboke cacah iki kene jumenenga Sinarengan. Mboke wong akeh. Heh? Mboke wong akeh. Cacah-cacah iki anak-anakku. Oh, Mas aku lha kowe termasuk anakku apa duduk? Berarti kowe dudu bocah, ngono lho. Wong aku walat. Yo ngadeg kok kene. Tembange Sinarengan ya. Nggih. Buat dulur-dulur iki juga tidak lupa Bu Kasun. Bukasun nggih. Kasune Pawestri. Lah Bu Agus Ernawati. Wis lurahe wedok, kasune wedok. So RT RW ganti wedok kabeh. Heeh, mulakno ning kene aja sok muni hidup wong lanang. Kene sing kuwasa wong wedok. Iso cilaka. Ayo, jale. Heeh. Yo, Sina. Kene. Menika Pak Haji Subianto. Cakra Budaya Indonesia. Gus, dados. Teng tutup. Aku sih sowan. Suaramu apik lho. Aku sih. Kowe lek mau pesen aku campur sari ke piye ra nek kabar iki. Anu kasih to. Mesti kabotan wong. Kabotan, tipe anggarane mek 5 juta. Wis ta pokoke. Pokoke nanggap gareng di rada abot lek sajakan. Yo, tembangi ho. Ore. Pak Surut. Terima kasih. Menika spesial pundutan saka penyanyi Keminulya Pak Haji Subianto juga panitia penyelenggara ing pengajap tembang iki kinarya donga. Muga-muga warga masyarakat tansah sesarengan to sayuk saeka kapti bangun dusun Karangdinaya sakutuwe. Kula niku lek kalih Pak Bianto nis kaya aduh. Wah lho, tenan penyanyi menika memperjuangkan seni iki luar biasa. Dari tahun 2005 2000 ya pokoke tahun 2000 lah. 2000-an niku lah. Mereka mekaten cah bagus. Nyuwun pangapunten ing agung perkara tetembangan itu digoleki wektu sing luwih prayoga. Jane si akeh sinden sing urung nembang ning kabeh tak tanjake salok nggon wanci gara-gara. Niki wau nggih wonten Pak Suyut saking Kalimantan Tengah rawuh. Oh ngaten. Nggih nyuwun gubuk asmara titip dipun tembangaken wonten gara-gara nggih. Oh nggih. Pak Suyut. Nggih saking Kalimantan Tengah penggemar panjenengan restu. Nggih, nika kabare anake Glowo senes nggih. Senes. Suyut. Menika lepat nyuwun pangapunten tetep diungake Karangdinaya muga-muga tansah manggih baldatun thayyibatun walaupun gopur. Nggih Kang Baku. Derek-derek ndedonga, derek-derek mangayu bagya. Kula pribadi kalian Mas mbok bilih sowan wonten masyarakat Karangdinaya kirang nuju prane penggali nyuwun pangapunten ingkang baken kula namung titip peling. Aja sok rumangsa sugih. Nggih. Ning rumangsa nalika mbiyen prosesmu iso sugih. Aja sok rumangsa duwe ning ilinga marang wong sing ora duwe. Tur yang paling penting aja rumangsa terkenal ning ilinga nalika mbiyen akeh wong sing urung perjuangan. Nggih. Alhamdulillah mugi-mugi sedaya barokah. Insyaallah ridho lan hidayah mayungi kabagyan kamulyan kalian masyarakat Karangdinaya sedaya. Amin. Rebut cukup Pak Manci bagus. Amin. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati
Raden Abdullah